Para pemirsa, saya iki lagi di tempat pertanian Lombok. Iki lokasine kok ngene iki. Iki wit jagung. Lagi sakmene wite jagung. Iki campur sebelah tanduran porang. Nek pohon porang ki kudune pupuke kaya iki. Iki nek pohon porang pupuke nganggo pupuk kandang ayam boiler bek bagus jerone. Iki porang iku tandane nek sing porang maupun coplok iki ana jendol-jendole iki. Nek ora mengandung jendol berarti huduk porang. Jenenge suwek. Iki lokasine tempat wit porang. Okeh iki. Kene iki nggon wit porang tok kabeh. Jeneng kok ngene iki wit porang jenenge. Sak dawane iki porang. Iki porang iki regane 17.000 ori. Minimal paling rendah 2 kilo. Yo nek sing wit gedhe sampai 10 kilo. Iki tanduran porang campur wit jagung. Ning sela-selae wit kopi. Iki wite kopi ya wohe apik. Kok ngene iki wite kopi ke wohe. Wite kudune ngasek mentelung-mentelung kaya iki. Kopine kaya ngene iki kopi. Iki kopi setekan. Kabeh ke kopi setekang. Iki memang lokasi porang campur Lombok campur jagung. Jagunge ya iki sing diarani jagung manis. Jagung manis ki wektune meh manen iki sekitar 10 harian iso manen. Iki nek sing porang super wohe kaya iki. Iki renteng-renteng wohe ngene iki. Iki nek sing porang super. Nek sing ora super gur ning pinggir telung nggon karo tengah tok. Iki nek sing super renteng-renteng wohe kaya ngene iki. Iki aku karo geneng lokasi Lombok. Lomboke ya kok ngene iki wohe. Iki lomboke tunggale padha alum, nek sing alum dicabuti. Nek ora dicabut marai nular penyakite. Iki diselingi ana wit duren, ana wit kemukus. Iki wite kemukus. Wohe kemukus ya kaya ngene iki, wohe iki. Saiki ning kene ya karo gek nanggon cedhek gubuk. Terus leren terus ngombe iki. Macet-macet. Ning gubuk kene ya anane panganane ya paling gadang. Gedange ya ana. Iki sing kepengin ndahar gedang ning kene iki gedang. Iki labu. Aku ya karo nandur labu saiki oke. Dadi iki lagi dipek iki amek loro labune. Iki aku gek ndelok-ndelok wite Lombok ya alhamdulillah sehat apik. Sing alum ya langka ya ana ke arang kading 1 2. Iki Lombok ya kaya ngene iki. Sing sebelah kono ya tak tanduri timun. Ning pinggiran kono timune. Iki lomboke ya ana sing busuk nganu, busuk batang. Tapi ya nek iki ora termasuk ya ana sing bosok kok 1 2. Iki nek pengen mangan-mangan timun ya rene. Iki sebelah Lombok pinggirane galengane kei timun. Iki timune sing model timun cilik
timun ori. Iki memang ora gelem gedhi, sing larang sing timun kaya ngene iki. Tapi ya meh entek. Timune modele cilik-cilik. Regane saiki neng kene sekitar 5.000 6.000 timun. Regane emang klebu gek murah nek saiki nek timun. Nek Lombok gek payu. Lombok ke saiki 80 70 per kilo. Tapi iki hurung wayahe panen. Ya paling ora suwe meneh masa panen. Paling manen Lombok sekitar 10 hari atau 15 hari ya panen. Iki timune ya meh masa panen meneh. Wong timune gek tunggali ya gek pentil lembut-lembut kaya iki. Iki timune lembut-lembut. Timune ora gede-gede iki termasuke. Pokoke lokasi iki campur-campur wit porang, wit timun karo wit Lombok campur kopi. Iki akeh memang. Iki malah ning kene ana sing busuk batang iki. Iki alum iki kudune dicabut iki. Nek ora dicabut ora dadi maring rusak liyane tandurane. Kae mudhun-mudhun ya panggah tanduran Lombok kabeh. Iki ya wae mending wisang wis. Darak tuwa Lomboke iki. Ning kene ya campur-campur. Kopi ya termasuk kopi unggul. Iki kopine kaya ngene iki wae. Wae panggah apik iki kopi unggul iki. Kopi moka. Ki sing ana ning Purworejo. Nek saliyane Purworejo aku ya ora roh. Nek nang kene kopi moka. Tapi iki enom iki hurung tuwa. Nek tuwa ya ora kaya ngene iki. Iki enom iki, paling ya 2 wulan meneh ya tuwa. Iki wilayah Purworejo aku, wilayah bener. Ngon tanduran Lombok iki. Lomboke ya wis mulai arak tuwa rada gedhe-gedhe iki. Iki aku ngelilingi Lombok bek ora pangane kewan hama, pathek, wereng, semut, laler. Kowe sering tak semprot iki mau lagi wae nyemprot pongang. Mari nyemprot ngono aku biasane kuwi 2 hari atau 3 hari penyemprotan. Ayo kawan-kawan komen-komen, calling-calling nek sing duwe obat wereng maupun obat pathek, apalagi obat busuk batang. Aku sing tak goleki obat busuk batang tok nek sing ana. Angel golekane obat busuk batang. Yo terima kasih semuanya. Lokasi Purworejo iki.